Kinara Wangsit Tunggo Gombang Pindo Gombang Hangat Caping Tawang Sosok angin mendinggone yang kali hengkang kong peksi miper Sesanti dari kemarin ngerat Prabu Dito sinaping kahendingan ulun narbuko kewaran yang gondok kinupit langening budaya luhur mereka dia tepo palupi marsudi tetepin darma yang ngerat kau taman berwakan yang gondok linarik runtut yang boso dungeng kuno ngemusu rosol ninaraso ya karaos mula jari rohang rasa wani rohing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carito lo becik wis gemelar jroning pakliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo sunyo tundrum yang kartiko minur boku drating kawoso sehari atri hangi diri bawono purwo tekeng duk sino gilir kemanti teman dati peta nganing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkar temangkar kaya siram bin kaya jawa pating kerembiak dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranak antan bawi calon padang terawangan senari sanggi bang rawi ngasa merbawani jagat mungging jagat petan dumungup-mungup mungging ngang rawi bukerabang rengangah lamun kaik si ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katur sama belak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawah sunari sanggi bang basonto tanung tubuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasli ring prabancono lenggat lenggut koyo gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kalau dasi dan rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai hang lu seluruh tanpa berdoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu luku nanggiri ngerojo kayani sama nih ngopi rembagan somor wangi sang ibang arko soyo dangu soyo inggil katus narik jagat muskaton meluk dengan kiblat papat lor gitu di tanggulun sunari jagat kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandine datan ono madani kekunging pertapaning kembang sore dinengeran wrek sogong kebanjengan ajajar jajar hangayomi silo gilang kekalangan
sinelo lemah dan ingin miring peperengan binarapat padas curi minongko kekan kancing hanjok yang kalundakan tinundo-tundo lercinandi biwaraning pertapan kembang sore kinengeran merkso kastubo ingin tinunu amping-amping kanan kering sinaput perdut hang limput tilir sesingep netro tebing rosilo perboto monco warno lamun pinar baring suryo sumorot weper bawa hanelai yayah kluwung hanginem toyo nerata sang langgumi silo kresno binangun talundakan manghayat tumurun binagran tebing tetep bengan tinatah tinatu renggorengganing ginaris pinggir ginambaran satu bulun wono ingin nedeng kurdo liru memangsan baju ingin terowongan gak tinggal padang terawangan labet kap panduk ingin kebiaring silo konco yang wedi manik sarujo pateng calorot yayah kartiku abjori ngakoso dupiwa sang soya manang akan tinggal gelaring kewangunan juning bertapan ing kembang sore tetelo sarwindah mengsemake sason jembar persasat tanpa pagut gilar-gilar sinebaran pasir jenar mawa cahya sinelo-selo kinaryo cagak minongko tuwak jroning ming pertapan saben tebing pinajaran bencong tembogo isi lisah jarak yang golo-golo siang relti datang kendat hangalat-halat yayah suryo kembar sewu datang kantun padu panggeng ngalan dan kukusing dupo menyan ratus mangambar arum garu rosa molom yang cendono yayah rumah basing durgandono sinawung gumrenggeng kumbang-kumbang yang ngerebut ngarso angisep sarining puspito panjrahing pelataran telenging sasono sinung pelenggan sangking agik semoso kasto dampar mahiso danu kaukir cakrik sekar cepoko saben saceng lagi nambar kekiloan dan wohohan lah sinten to wau hingga mangar semua mati yang bertampan kembang sore menikoto warnani pandito hanyar katon hingga sampun kepada lenggamat yang bertampan yang kembang sore hingga peparap sang begawan sabdo wolo pandito buntas kawiri sidik paninga itu sabarang pengantikani dadi turto wasis was kita ngesti ngerti sak durunging winara berisah juga lenggamat dening pecerabaan sinebo sangganing poro cantrik manguyu jejanggan indung-indung mulu guntung begambir melabar yayah samudro datang ke tepi para diri di demat yaning pecerabaan tanu nengik samnyanya bawa kaprabawan wingit mimbaning sang begawan sabdawolo data sakling mangki wonten sawening santri ingkang cinaket lenggaing sang topo begawan sabdawolo boten sanes kejawi amung pandhita ing kundalini ing kendali sodo sang begawan anoman ya sang romo ndayapati ya sang maruti katingal rengga malik guru kadhumuka kanceming bantala mabuka susilastawa hangarantu sabdaning sang pandhita sabdawolo datang kantun lancur pandowo putring jodipati satring randu gumbolo bambang ontoseno katngal ngaglah mergagah yayah prayit nengkewo berisah juga sang penemban sabdowolo ngawon tangan pepanggian ransang ganing kurut santri parandiri mangkit datan onking cinangkir lenggai sang begawan sabdowolo kejawi amung cantrik kinasih sang begawan anoman niwah arat din ontoseno hingjawian der melabar sangganing poro cantrik mangyu janggan hinging samyong mangar somal saling sang wiku dibio para nini didem jroning pertapan ning kembang sore tanun ning yang samyanya bowo hingga berasa mong suara ning pradonggo menyang arangin miwah pangli ing maranggono akari asri seneng jroning pecerabaan katingal obrol busana ning poro cantrik ingkeng abrit kempal podo abrit yang tundra kadya giri pawoko gira ning gunung pawoko geni kaya harga ingkeng dawa kawal agar ingkeng busono seto kempal samyo seto yang tundra kadya kuntul sobeng ler-leran
ingkang ijo kempal busana ijo yang jero-jero kacetet tanduran kang tasih gumadung ingkang kuning kempal samya kuning yang jero-jero kadya kun wedang binoryan ingkang cemeng kempal samya langking yang jero-jero kadya gagak mungguing pasetran satu jumur habis pelanggaran pusat dari sang kawan satu orang para penyusahan popo dan kepanggal darah pangandikan umur-umur ini kali selalu simpanya koro boleh menopani kali opo ini sang popo dan kepanggal darah pangandikan selalu di mengisah popo sino tangguh-tangguh suka minggu Bejo toro dianggar aku datang sabar yang sangat kawan sabdoro para diri sangkinan itu dari pelanggama darah pangandikan datang sabdoro yang nanti keadilan suara kondo sangking canggri diri sangat kawan darah pangandikan minusik darah pelanggama pangandikan sabar yang sangat kawan sabdoro yang terika kabar diri sangat Kuneng lekas lur kita linuteng kidung sung kadung kadang ngomong memangun manah rahayu tanah kolong tung
niang sasongko wayah nyo lagi lumaras mangrengga lareng pu yakti ono sermandoyo mandoyo sekareng keswa jalatri kapitan ing surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira risang sekareng nalendra lela resang sakaring nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeno salira madebya debya sang noto ngandiko alon Oh.
becek becek Sanegara Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora mengkuto dhisik candrikku sing tak tresnani sing banget nabet ana ing penggaling Begawan Sabdawala Anoman wonten timbalaning ngadhawuh penemban Padhararja sak praptamu Mayangkara tansah pinawinganing kawidadan ngering sami kula sowanipun ing abdi pun Anoman namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Penemban Sabdawala pepunden kula wonten ing pertapan Kembang Sore sembah kula kunjuk Penemban ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanono ya Anoman kula pundingga jimat paribeng dayana ning kasantosan piye kabare nggonmu ndak percaya mranata sagung para cantrik siswa-siswaku santri-santriku sing padha suwita marang Begawan Sabdawala merga saking okahe para cantrik manguyu jejanggan sing padha suwita marang aku nek ora nganti ditata kanthi becik mengko ndak ora prayoga kedadeyane menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhingga jimpat menapa ing sampun paduka dawaken dhateng kula supados kula maranata sagung para cantrik sedaya cantrik mentrik pertapaning Kembang Sore tansah anjunjung dhateng derajat paduka mboten wonten ingkang tumindak cecengilan miwah mboten wonten ingkang sami regejekan sedaya ngiyup dhateng padha paduka Penemban Sabdawala
lantan sang itu bodoh angaran itu dateng sabdo pangantiku paduku penemban syukur kuis yang tak arpaki inggi mergono towo ngakeh kuih angel watake dewe-dewe kekarepane dewe-dewe sipate dewe-dewe pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku ora kabeh pambegane padha mula kowe minangka dadi pengareping para cantrik kudu bisa nglambe ateni tegesipun kados pundi kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik aja nganti gawe tartu aja nganti gawe loro kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Ana cantrik sing lembah manah ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala. Ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas Yanoman Sendika ngestakaken dawuh. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya. Mergo ngene. Aku kuwi le madeg pendhita durung suwe. Aku kuwi le madeg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan kembang sore kene. Entuk barokah sing gawe jagat pekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersane Hyang Mahanasa. Aku lagi diparingi mandi, lagi diparingi pinter, lagi diparingi wong sing ketrima uripku mula sak bisa-bisa ketrimane uripku iki tak dumke marang para kawula, tak weneke sarta tak ratake marang padha ingkang butuhake. Ya bab ngelmu, ya bab kabisan, ya apa wae sing bisa tak tularke kabeh tak tularke. Inggih, Pramban. Mula nek ana kawruh-kawruh sing perlu di ndak paringake marang para cantrik mesti tak paringake mung wancine kudu ngenteni wahyaning mangsa kala ora pendak saben dina aku kudu mejang pendak saben dina aku kudu mulang kekuatane menungso kuwi winates inggih ngono nek nganti aku ora kuat awakku terus opnam inggih ra akeh cantrik sing padha katriwandan inggih Pramban milo kesarasan menika kedah dipunudi nadyan sedaya para cantrik menika kathah nanging Pramban kedah saged njagi kesarasan bener pancen ya kuwi sing paling penting inggih Raden Antasena apa Mbah slamet rawuh Raden Antasena pangestune Simbah Sabdawala tansah pinanging kaning kawidadan niring sambi kala aku ngaturke sembah baktiku katur ya Mbah tak tampa Raden pangestuku tampan ana ndak pundi dadiake jimat pangestune Simbah mawono kabagyan ing uripku muni kuwi lho perkawis menapa menemban Anoman kuwi jane wis dadi pendhita kowe kuwi wis madeg brahmana ana ing pertapan Kendali Sada kabeh cantrikmu ya pirang-pirang Raden Antasena kuwi nadyan satriya ora iso basa ora iso tata krama ning wong sak jagat wis padha prisa nek Raden Antasena kuwi pancen satriya sing pengpengan kawruhe ya dhuwur mongko ya pinter ning kok isih padha suwita marang Begawan Sabdawala mongko aku iki rumangsani pendhita gunung aku iki pendhita adasaka ratu cerak karo watu ngelmuku durung sepiro wae ewadene lho kok padha suwita marang Begawan Sabdawala iki janjane malah aku tak ngerti dasare apa lan sing marake kowe do suwita marang Begawan Sabdawala pendhita gunung kuwi apa? Nun sewu. Lebet lan inggiling ilmu tiyang menika mboten katondo mapanipun brahmana menika wonten pundi? Nadyan brahmana menika mapan wonten kitha nanging kathah sanget brahmana-brahmana menika mujudaken satunggiling pandhita ndo basa
kok ndok bosok jabanipun putih nanging lebetipun mambu. Kata ingkang sami api-api ngawi serban sarwi petak, jubah sarwi petak ning janjanipun namung blusukaken dhateng Pakarti ingkang boten sae. Lajeng kekudung agami menika ugi kathah. Kathah pandhita ingkang sami madeg monggo ngelmunipun dereng saged dipun tanjakaken sampun wonten madeg Brahmana mila. Nadan perembahan menika mapan wonten ing Parden, wonten ing pagunungan, nanging kula kinten panjenengan menika sampun buntas ing bab kawruh, sampun mumpuni ing bab ngelmi. Mila awon menapa menawi kula suwita dhateng paduka sang penemban, miturut dhateng pangertosan kula, tiyang gayuh ngelmu menika waton tasih tumangkar budinipun, tasih saged tumangkar akalipun, jumangkahaken suku ngemrembihaken asta raga menika tasih kiyat tiyang menika dipun wrangaken budidaya gayuh ngelmu pinter arep munyukne kok cerdas kowe inggih matur suwun perembahan bener wong urip nang alam padang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu mergo ngelmu kuwi wigati inggih waton iki isih saka nggo mikir tangan iki isih iso obah sikil isih iso jumangkah mripat isih iso weruh cangkem isih iso omong kuwi wong kuwi diwenangake gayuh ngelmu ning aja sok semen ngendhak gunaning jalma tegesipun kados pundi aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ngelmu banjur ngendhak marang sing wong ora ngerti banjur ngololo karo si budo nanging gunggung marang si pinter aja inggih yang perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti sabab upama kowe nularake ngelmu upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti wong-wong sing ora bisa kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakale temonjo temanjaning ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang inggih mekaten perembahan dadi ngono wis mitra karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman inggih mekaten perembahan Raden Antasena dasarmu apa kok sampeyan suwita karo aku Blaka Suta wae Mbah aku suwan ngersane Simbah Sabdawala ki mung kepengin golek ngelmu katosan lho kok ngelmu katosan ya mergo aku satriyaning praja tur aku duwe kewajiban njaga marang negara wong yen ora rangkep kasektene njaga marang negara tegese bakal rubuh negarane mongko Ngamarta kuwi adeg lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh. Sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban jaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi rintik, ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, monggo aku ora duwe kasekten, sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh? Oh ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrapaku ora wigati kok. Lho kok ora wigati piye, Mbah? Sebab tumrapaku duwe petungan sing jeneng akal kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono, heeh. Dadi akal kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong akal kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh tegese akal sing semeleh upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena aja mbok tandingi nganggo kanepson nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas yen mlu diajak rembugan sarana apik-apik sarana bedamen disirep kamurkane kuwi srana sing becik srana sing luwih apik tinimbangane adu atau sing balung kuleting kulit oh ngono Mbah mula nek sampeyan arep golek katosan nang kene ora ana. Nek sampeyan kepengin entuk ngelmu sing migunani tumraping
jiwa lan ragamu minangka dadi satriyaning praja. Ora ketang mengko padha bareng-bareng ceceker babakan ilmu engko rak mesti entuk lan ana gunane. Yo. Butuh aku suwita Simbah Sabdawala, lambe atiku wis madhep mantep lahir lan batin. Syukur. Lah saiki ngene. Gandeng wis padha aku wis padha ngerti marang apa to dasar dini padha suwita marang Begawan Sabdawala. Satenane ana bab ingkang bakal ndak kandhakake ning sadurunge aku jane rak kepengin banget ngerteni sepisan apa dasarmu dene kowe suwita marang Begawan Sabdawala angka loro pendak-pendak anoman karo Raden Dursena tak sawangi koyone mangu-mangu pasuryane gligaping paningal renguning pasuryan kaya ana sing digembul nang telenging ati. Mula dina iki tak wenehi kaludangan, tak wenehi kesempatan do matur karo aku nek pancen ana gegembolaning rasa suntaken, nek aku iso tak wangsuli, yen aku ora iso ya nyuwun pangapura jer kabisane menungso kuwi winates. Menapa saya sampun dipun parangaken matur penemban. Tak parangake anoman sajae kok wigati ngono bakal matur. Menawi kepareng kula badhe munjo atur ngarsa paduka penemban rada maju. Mengko ndak rada ora krungu nggonku ngrungokke aturmu. Inggih, ngestaken dawuh. Heeh. Kurang cetha kakehan nganggo hands free. Oh iya. Ngestaken dawuh penemban parmadelangin kula suwan. Sekarmu anoman tak weni kamardikan. Handra ingkang puswita rum. Kasiling samirana mrih om sekar kato sewu kalepatanipun ing abdi pun Anoman Tadawadana menawi atur kula sak mangkel damel kogel penggali paduka menemban. Ora wis gage kowe matur arep matur apa? Kowe arep takon, kowe arep nyuwun priksa, kowe arep takon bab apa aku iso wangsulan tak wangsuli Anoman. Penemban. Kula menika ngantos kuwur. Kulo menika ngantos blawur gagas darseng dateng gesang kulo. Kok kuwur bawur gagas karo uripmu piye? Nyuwun sewu penemban. Kulo menika bingung. Panjenengan pirsa piyambak, kulo menika gesang wiwit kulo nderekaken Sang Martring jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrurah satru murka angkara murka gung namipun dosa muka. Sasamunipun merkawis menika rampung lajeng
sedaya ratu Gusti kula sampun mapan wonten ing tepat suci, mapan wonten ing alam pamancat, manjing wonten ing kaswargan jati, nanging wadene kula tasih dipun keparengaken gesang wonten ing Madyapada. Menawi dipun gagas umur kula menika sampun mangabad-abad, penemban kula menika sampun kewawoken, kula sampun kewareken ndarep gempalaning jagat legiasin ing kahanan, kula sampun kewawoken nyawang dateng mubah musi ing titah wonten ing dunya menika. Mila istining manah rinten pantraning dalu kula menika namung nganggadhang winjang menapa kula menika kaparingan margi supados enggalo manjing wonten ing swarga luka sowan ngersanipun pepundhen kula utawi ing paring panggesangan dhateng kula inggih menika Gusti Kemahanasa. Sik. Intine inggih. Kowe rak mung kepengin mati to. Kasinggihan mekaten Prambanan. Merga kowe rumangsa uripmu wis kesuwen ana ing donya ngono. Kasinggihan mekaten. Kowe iki kethek ning kocluk kok, Man. Liripun kados pundi panjenengan paring dawuh mekaten. Sik to, saiki enteng-entengan wae aja nganti kejerun. Mengko ndak malah bingung. Diwiti saka sing cethek. Inggih. Sing jeneng wong urip ana ing alam padhang, sing lara wae bingung golek tamba. Ngono. Sing do lara bingung golek tamba supaya nggal waras pamriyen men iso dawa umure. Kabeh mau nggunakake paringing Gusti sing aran pambudidaya. Nadyan to kabeh pesthi mau gumantung marang ngersaning Kang Mahanasa ning titah diparingi akal budi pikiran kuwi nggo budidaya. Ewadene pambudidaya mau wis ora ana gunane, tegese ya mingkari gumantung marang pepesthening kodrat ya kuwi manut marang jidaring pesthi. Inggih. Lah kanthi tembungku wong lara golek tamba supaya waras, kowe diparingi waras, diparingi umur dawa, mongko tekan sprene kowe ora tau masuk angin, ora tau lara kok golek dalaning pati. Kowe tak bedhati tak rica-rica lho kowe nek mangkel aku. Kowe nalarmu piye coba gagasan? Nek tembungmu kaya ngono kuwi terus kapirsan ka dimirengke dening sing gawe jagat. Apa ora malah kowe entuk bebendu? Apa ora malah kowe padha karo nyahak wewenanging sing gawe urip? Apa malah kowe ora padha karo ngungkuli marang panguwasaning sing gawe jagat? Sing gawe jagat ngersakake kowe urip dawa kok kowe golek dalaning pati? Kuwi tegese kowe miradati marang kodrate sing gawe donya, sing ngecet lombok. Inggih. Mongko wong urip kuwi tanpa pawitan lho, Man. Bentungen. Wong urip kuwi tanpa pawitan. Mula ana sing nyebutake wong urip kuwi dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan. Kowe mbiyen urip ora njaluk, ora ngemis, ora utang lan sak piturute, ming sak derma nglakoni uripe. Mongko jarene wong tuwa, jarene piyai sepuh biyen saben bayi cenger saka guwa garbaning ibu kuwi wis tinulis ana bathuke kodrate uripe kepiye. Umure tekan semene, kowe sesuk dadi wong pangkat, kowe sesuk dadi wong sugih, kowe sesuk dadi wong mlarat, kowe sesuk dadi wong rekoso. Kuwi wis kinantenan kodrat dening Wang Mahanasa. Wondene menungsa mung sak derma nglakoni. Ngono. Menungsa mung sak derma nglakoni, diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhak ateges ditresnani karo sing gawe jagat. Didadekke wong sugih matur nuwun, dadekke wong mlarat ya kudu nampa. Aning sing jeneng menungsa kuwi beda-beda. Inggih. Sing jeneng manungsa kuwi ya ana sing isa nampa marang kodrating Wang Mahanasa. Ning racak-racake manungsa kuwi sok do ngresula. Mekaten Mremban. Racak-racake ngono. Kaya kowe kuwi dinae umur dawa ngresula. Semono uga wong-wong sing dinae
duit akeh, duwe bondo donya sing akeh, diparingi derajat pangkat sing dhuwur, kadangkala malah sok lali ngucap syukur karo sing gawe jagat. Ning sing ngrekoso kuwi saben dina wis direwangi donga nganti nderwili, idune muncrat-muncrat mersa ora entuk derajat pangkat. Mongko kabeh mau wis manut marang pestine dhewe-dhewe, mula apike tinampa kanthi bungah. Sugih ya seneng, mlarat ya seneng, entuk derajat ya bungah, dadi wong loro saudan telu saurapan, dadi wong kere ya ditampa kanthi ati ingkang lomba. Kuwi tegese percaya karo panguripane sing gawe jagat. Inggih penembahan. Lah iya. Mula aja sok ngresula. Ngono. Nek kowe dong diparingi seneng ngucap syukur we wegah. Lho, kelingan karo sing gawe uripe kadangkala sok ora. Ning nek kowe dong diparingi susah, walah. Sapa tempat pangibadahan lindung nganti ya Allah. Ya ora. Kuwi watake menungsa kaya ngono kuwi. Inggih penembahan. Wis to, aku ki wis nglakoni kok. Jaman aku rum dadi pendhita kae iki uripku kedungsang-dungsang mergo aku gagas karo nalarku jaman aku isih rekoso mbiyen ki nganti lekku ndonga ki saben bengi dadekno wong sing duwe derajat, dadekno sing wong duwe pangkat. Inggih. Mongko sing jeneng donga kuwi tanpa pambudidaya muspra, pambudidaya tanpa donga ya ora eneng apa-apane. Ya tau pikiran. Nek kowe pengin dadi wong suwe, pengin dadi wong duwe derajat, kowe pengin dadi wong duwe pangkat, mongko kowe saben dina ming donga tok tanpa sinau. Ora bakal kelakon, tanpa pambudidaya ora bakal kelakon. Ning nek donga sinar tanpa pambudidaya dasare manembah anut perintahing Gusti Kang Maha Nasa, nindakake kewajibaning agamamu, terus kowe sinar tanpa pambudidaya wis to bakale kasembadan. Ning semono go nek loro-lorone mau ora tok lakoni ora bakal kasembadan. Maingaten anggen kula matur kepengin pejam menika salah, kleru. Salah besar. Wong urip kok golek dalaning pati takon sok mati kapan? Perkara mati urip ki ana ngastane sing gawe jagat. Tak omongi ya. Nuwun sewu kasarane Gusti iki ning dhuwur kono kuwi nyekel saklar pirang-pirang. Wong sak donya iki dicekel ngastane Gusti kabeh. Nek kowe kuwi upama wis kersak karo pestine tekaning pati, saklar tulisan anoman cekleke klik arep kowe gleleng klesek mudhar. Kersane Gusti urung dipateni, kowe kuwi mbok tekan umur sok pirang-pirang abad ora bakal tekaning pati. Mula tampanan urip iki kanthi bunga. Aja sok ngresula. Engko nek nganti panggresulamu kuwi dibreng karo sing gawe jagat, lho anoman kuwi tak nei umur dawa kok malah cangkeme gresula. Pateni saiki wae klik cemplungke neraka mudhar kowe ayo. Ayo, mbok yo nglakoni apa anane? Waduh, nyuwun pangapunten. Habis kaya ngene dadak nyuwun pangapunten. Aku wis mangkel mergo kowe dadak takon perkara pati iki lho. Wong urip kok ora percaya karo awake dhewe, ora percaya karo sing gawe jagat iki karepmu piye? Nanging badhe nyuwun keterangan penemban. Terangan apa? Surat kelakuan baik. Mboten penemban. Ha keterangan apa? Keterangan menawi penemban menika wasis waskiteng esti ngertos sadurunge winarah benjang pecah. Cah kula menika mangsa menapa? Sik. Nek kowe takon perkara kuwi ngenak aku jawab. Monggo piyai semene iki dong. Ngunekke aku umuk, ngunekke aku sombong. Wah, ngungkuli karo sing gawe jagat. Petruk anu bojone iki Sabdawala kok ngerti karo patine Anoman kuwi aku moh. Ning panjenengan prisa, ngerti. Kok saged prisa? Aku diparingi keluwihan karo sing gawe urip. Iso nyawang marang lelakonmu besok.
Lah iki berkah sing perlu tak syukuri dene ming sak derajat ing Sabdawala kok iso ngerti marang lelakonmu sing bakal kelakon. Iki tumrap aku barokah. Ning aku ya ora bakal ngrasake iki iso sak teruse. Mergo sing jeneng urip ki cakra manggilingan. Kala mongso aku ngerti marang lelakon sing bakal kelakon, ning sesuk mbuh rong dina neh, mbuh telung dina neh, mbuh sesasi meneh, mbuh setahun meneh, kabisan ku iki bakal ilang. Mergo apa sing dumadi ning donya kuwi ora langgeng. Lah, mula gandeng aku ngerti, tak ratake kabisan ku iki mring sagung para cantrik mentrikku. Menawi ngaten panjenengan kesdu paring dawuh. Kesdu ki apa? Kersa paring dawuh benjang pejah kula menika mangsa menapa. Amit sewu ya, Man. Ora jeneng aku ngungkuli sing gawe jagat. Nek bener ya ming mergo kepeneran, ning nek luput ya ateges aku kuwi pendhita sing ora ana nyatane. Ning wajibe sok tok butekke. Benjang menapa menemban? Saiki mangsa apa? Saiki mangsa kula menika wis rasa dadak tok karang-karang saiki mangsa Pandhawa Kurawa ngono ya. Inggih. Kowe momong Pandhawa to? Inggih. Matimu sesuk isih ngenteni turun Pandhawa sing ping 6. Waduh. Turun Pandhawa ing ngongko 6. Sesuk ana negara jenenge negara Mamenang, negara Yawastina. Kuwi do congkrah. Lah nang kono kuwi ratune duwe putra kakung telu, sing Mamenang duwe putra putri telu. Asmanipun sinten? Engko aku dikira keminter meneh. Nek jane ngerti aku. Ngerti. Ngono. Nek ora kleru Dharma Kusuma, Dharma Sarana, Dharma Sasangka nek ora kleru lho. Ning kleru ya bodhone Sabdawala. Engko nek wis iso ngrabekke satriya telu mau entuk putri kang aran Pramoni, Pramesti lan Sesanti, kuwi mangsa kala kuwi bakal mapan noning tepet suci. Tasih pinten warsa malih? 2280. Sak ngisore sithik. Panjenengan menika menawi ngendika kok lajeng kados mekaten menika wong iki nek keseriusan ndak malah ora mlebu ngelmune. Karo sosok guyon. Kowe ngerti to nek kiai ceramah kae? Kae ya sok nganggo guyon mergane ben jenak, ben ngelmune mlebu, ora kok sepaneng karo matane mendonong-mendonong kae. Malah ditinggal karo wong. Inggih, ngaten Pramban. Matur. Sampun lega rasaning manah kula. Dinjenengan ndika menemban sampun paring dawuh ing mekaten ambabaraus bingah praos sing manah kula. Ning aja banget percaya lho, Man. Iki mung gunemane Sabdawala. Ya, aku dudu sapa-sapa. Aku mung pendhita anyaran, pendhita sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Aku dudu ponakane sing gawe jagat. Aku dudu prunane sing gawe donya. Dadi apa ucape Sabdawala kuwi kadang kala sok meleset, sok merucut, sok kleru. Nek kleru aku njaluk ngapura, nek bener wis tak kandhake ngarep mau ming dong kepeneran, ora kok perkara pinterku. Iyih, nanging kula pitados syukur sak kebeng perkara kuwi nek sinartan rasa percaya bakal mandi. Inggih, ngestaken dawuh Raden Antasena arep takon apa? Aku tok takoni apa-apa lem ning aja jitu ya emoh aku. Jane ngerti ning emoh ku nduwe elek upama entuk rejeki ora bakal ndagingi. Ora, Mbah. Aku ora bakal takon apa-apa. Mung pangrasaku semita marang panjenengane Begawan Sabdawala mau ndadekake uripku tentrem, uripku ayem. Uripku ora aku merangsang. Uripku tansah menep atine Antasena limambaran rasa sabarane kelas. Sabarane kelas kuwi gumantung marang swasana kok, Den.
swasana sing piye. Nek kiwa tengenmu kuwi tentrem, kiwa tengenmu ayem, kuwi mapan menyang papan sing ora nate panas hawane, mesti iso ngremake marang rasa. Nek kowe mapan ana ing papan sing panas hawane, kumrangsang rasane, mesti bakal tuwuh rasa angkara murka. Oh ngono, Mbah. Dadi nek golek papan sing penak, papan sing sepi, papan sing ayem, kuwi pepenginan apa-apa kuwi bakal sirep. Oh ngono, Mbah. Iya. Nek kowe mapan ana ing nggon sing tansah kumrangsang gumrubruk mongko rame, kuwi bakal ndudul rasa nepsumu, ndudul rasa angkara murka, wekasan bakal tumindak sing ora prayoga. Contone akeh. Wong sing manggon ing nggon-nggon rame iki biasane wonge kakean emosi, ya ta? Iya, Mbah. Lah iya. Nek mapan nggon sepi, mapan nggon ayem, mapan nggon tentrem ora bakal duwe rasa nesu, ora bakal duwe rasa emosi. Ngono ya, Mbah. Heeh. Mula atimu kuwi jane kaperbawan kahanan kembang sore. Nek kowe ning kasatriyan mesthine bakal tumangkar atimu sing dudul rasa angkara murka. Nek kowe mapan ana ing kene sawetara wektu wae sampeyan wis ngrasakake tentrem, ngrasakake ati semeleh mergo ora weruh marang kahanan jaba, anane mung sarwa sing disawang mung sarwa gawe sengseming ati. Yen ngono keparang ora keparang aku nderek penemban. Nadyan tekan jaman apa wae, waton penemban Sabdawala Simbah Sabdawala isih lenggah ana ing pertapan kembang sore, lelan ana aku tetep swita ning papan kene. Lah pertapan Randu Gumbala gandeng ra ana sing nggoni, ya kapan-kapan tak koske wae, Mbah. Wis kaben aku ning kene ora apa-apa. Ya nek kowe ana denem to sing keparing kaya ngono aku mung kari manut ora iso piye-piye ning ya ngene. Kahanane ya mung kaya ngene. Lan saiki gandeng wis padha temata sarta wis padha tinarbuka nggone matur marang Begawan Sabdawala. Aku tak nglakoni kewajibanku mejang sarta menehi apa sing dijaluk dening para cantrik mentrikku, mengko ndak dikira aku radil sing tak caketke ming cantrikku loro, liyane mengko ndak malah padha ndakwa karawan aku kurang adil tumrap para cantrike. Anoman sikro-sikro yen permana kanca sikro ngraken nawang seso angka nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrempak ing wadya kate kumulung mangrempak ing wadya kurdakura Kurdakura reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rawang wang ong jaring paring prasrawi Mbah Wacana kasaro ing mblethek-blethek minyak sagung para cantrik mangujanggan pertapan ing kembang sore nenggih nalindra mandura Prabu Baladewa kadhiraken rekina pati pagunting ing wonten minggah pendhapi pertapan ing kembang sore akarya cingak kang samya mlarat mangguru bareng karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
Dewanarapati ngarani lo pamuk. Pamuknya tegang bolo. Ong ngelingono sang pancat nyono. Jagat masih sanding Bathara Maya, bener jagat Patih Indra Jala Dewaku. Nganti semengko pepinginaning Baladewa kepengin suwita marang Begawan Sabdawala. Mbrebeki jagat akeh para nalendra nalendra satriya Brahmana ingkang padha suwita marang Begawan Sabdawala. Pragoto wonten dawuh. Iki bener pertapan kembang sore. Miturut seratan ingkang wonten gapura pertapan kembang sore Argorjo Sedayu Bantul. Aiki mriki menika sampun mboten badhe sik klentu. Iki menyang pertapan kembang sore kasinggihan mekaten. Yen ngono iki pan pendhitane sing jeneng Sabdawala. Oh, menawi mboten klentu nggih niku. Nah, panjenengan niat badhe suwita sampun ngantos panjenengan nyawang dhateng gelaripun pendhita. Nah, dipun sawang surjanipun sajake ming sewan. Napa lin nyolong nalika panitia wayangan. Ning kampuhanipun kasektenipun sinuwun. Antasena, piye, Mbah? Ana dayoh kok ora sopan munggah ning pendopo lah kok ngunek-unekke omongane srone rajamak orang nganggo tata krama iki janjane iki ngerti unggah-ungguh apa ora pragoto wonten dawuh sawangan sawangan pendhita kuwi nggih pripun kuwi miturut udawadanane rek iki nek ora kleru to iki menganggo wiket menganggo surjan ning pancen cahyane kanggo wong sundul langit ning aku ora pangling iki Petro iki Petro iki pendhita ora pokro aku mbok kon suwita karo Petro aku mbok kon suwita karo Sabdawala ora sudi aku dadi murite Pragoto wonten dawuh bali bali wae bali wae. Piye kae oleh-oleh rum dikekke kok wis bali. Walah ciloko. Monggo nggawa tas kresek gede banget. Tak mate iki semrawang ana tulisane teh poci. Simbah ki kok nganggo sponsor barang. Wala kok rasaku kok ora penak, sajae kok ngembe karo wong liya. Ana ratu kok senengane ngias karo wujudan sing kaya aku. Lha upama ora kepengin suwita karo Sabdawala, ora rasa tekan kira rasa ngunek-unekke kaya ngono kae, aku dipresani karo para cantrik-cantrikku. Dipresani karo para manguyu dejanggan sing padha suwita karo aku, dipresani karo santri-santriku ra. Isin to aku dikira aku ki pendhita wong loro saudan telu saurupan ya. Kowe aja ngina karo Sabdawala. Ngina karo Sabdawala nadyan kowe bali ora weruh kiblat ming mubeng wae ning pertapan kembang sore. No! Wah! Jol kene. Wah, wah edan. Wah. Oh, ora.
panusmaning jajaran sungkur taning bawana mbok kira aku ora weruh mbok kira aku ora ngerti kowe pasang walat nganti aku ora weruh kiblat aku ora ngerti dalan bali marang negaraku ming mubeng minggir mlebu kene metu kono mlebu kene metu kono nek kula mlebu terus mlebu mriki mlebu mriko ora kena daya kemanten malah bingung pripun iki wah edianan ora weruh kiblat Bragoto lah niku niku ketok nek pendhita ampuh sampean ketoke sampean ketoke ajeng kundur ning bareng metu riko menggok gang protelon jedul mburi ya rata ya metu mburi jedul ngarep aneh to metu mburi kok jedul ngarep niku pripun mergo sampean bingung kena daya kemantene begawan sabto cangkemmu iki meneng kok ana wong bingung kok malah cekakakan lah kula yo kula niku yo nderekke sampean yo melu keblasuk pripun pripun iblis lanep panusmaning jajaran swertaning bawana heh sabdala nek pancen kowe pendhita ampuh kowe kuat nadai Kiai Nenggala aku meguru karo kowe barat kowe pamer kasudebian kowe pamer kaprawiran kowe keparat are tak tamani Nenggala kok ana pedhot peteng sing nglimputi marang kahananmu nganti ora bisa ditembus dening Kiai Nenggala. Wah, janan lagi iki aku weruh wong ampuh. Wula. Are ditamani Nenggala metu pedhot dening lemejet lali ya wis. Iya wis dimaklumi karang wis sepuh. Iki nek ora tak dep dhewe ora sukses. Iblis lanang. Lah kok dadi kowe ora terdas Kiai Nenggala. Nuwun sewu sinuwun. Aku ora tau natoni ati sampean, aku ora tau tumindak ala karo sampean. Sampean tekan kene aku ora ngundang. Sampean tekan kene ngarep sampean dhewe kok nesu-nesu iki jane sampean nesu karo sapa? Hmm? Nesu karo sapa? Lho, nesu karo aku dhewe. Nesu karo awak sampean dhewe kok sampean namani Nenggala karo aku? Tak takon. Nesu karo sampean dhewe kok sampean namani Nenggala karo aku? Untung aku kuwi pendhita sing ngerti marang kahananmu. Nek aku ora toto-toto, nek aku ora samapta ing gati sami geng diri apa ora mudar aku. Hm? Pusaka kadewatan kok dienggo sak penake dhewe. Nek sampean ora kepengin neng kene, sampean ora kepengin suwita karo Sabdawala, aku ora ngundang sampean mang Bali. Bali piye? Bali ra weruh dalan. Ora Bali ping-ping gameng kok ning papan kene. Lah niki nek sampean udu salahku. Wong ki nek ora pamit karo sing di omah diblasukke karo sing bau reksa. Ya. Oh, bener niku, bener dasmu kuwi. Aja nesu. Ratu Gung Binadara. Ratu disembah wong sanegara. Metu toilet. Aduh. Bongko aku liwat sumur barang mubeng-mubeng sampean mau krasa mboten mubeng-mubeng sumur. Ya aku krasa. Lah niku ana ratu kok soba sumur. Ya wis nek pancen kaya ngono. Aku
Bali. Aku ora sudi mapan ning kembang sore. Nek Bali mang Bali rasa kakean gunung. Yo, aku Bali regane atiku. Pak Kuto. Lur. Aku arep Bali kok. Sikilku ora iso obahe kowe. Ora toyo, wis senengane wae ngono kuwi. Sikile ora iso obah. Ora. Tangan, tangane iso lho, Pak. Walah niku. Mo gak setruk. Setruk sengelmu kuwi ora. Niki obah mboten. Ora sembrono ora kok tapuki modar kowe. Nyuwun pangapunten kalian inggeng. Mbah Wreksa Begawan Sabdawala. Nyuwun pangapunten panjenengan kenging walat. Panjenengan kenging walat. Hei Sabdawala. Kowe pasang walat kowe ya? Hm? Kowe menehi daya kekuatan karo sikilku wis ora iso dijunjung. Ora iso pindah saka papan kene. Sik to. Aku kira tau pasang. Pasang ijo metu abang. Dadi aku sapok nek kon pasang ki males aku rasane. Aku kira tau pasang apa-apa ora tau pasang daya kemanten. Ning nuwun sewu, sinuwun tak elingke. Elingke piye? Sadurunge sampeyan namake nenggala mau sampeyan ling ngendika piye? Hm? Ling ngendika piye? Sabdawala ke taman nenggala ora apa-apa aku meguru karo kowe. Mula nek wong guneman ki dadi donga. No, disekseni karo sing gawe jagat. Sampeyan namani nenggala karo aku ora apa-apa kok malah arep mulih, kok ora sida meguru. Aku ora sudi meguru karo dapurmu. Nek sampeyan ora sudi meguru karo kula, sak lawase sikil sampeyan temancep teng mriku ora iso pindah-pindah. Aduh! Pragot to piye? Amboten ngerti. Wah, edan kowe iki patekku kok ngewangi karo Sabdo. Ha, kula niku mboten kok perkara pripun-pripun. Mbok wong niku ya nuruti karo gunemane mawon, malah kepenak. Wong wis kebacut muni suwita meguru kok menjane ora gelem meguru. Wong guneman ki dadi donga. No, disekseni karo sing gawe jagat. Sampeyan namani nenggala karo aku ora apa-apa kok malah arep mulih, kok ora sida meguru. Aku ora sudi meguru karo dapurmu. Nek sampeyan ora sudi meguru karo kula, sak lawase sikil sampeyan temancep teng mriku ora iso pindah-pindah. Aduh, pipragot to piye? Amboten ngerti. Wah, edan kowe iki patekku kok ngewangi karo Sabdo. Ha, kula niku mboten kok perkara pripun-pripun. Mbok wong niku ya nuruti karo gunemane mawon, malah kepenak. Wong wis kebacut muni suwita meguru kok menjane ora gelem meguru. Aku kon meguru karo pendhita kaya ngene iki aku ora sudi. Lho, sing didelok niku aja blegere ning elmune. Arep wujude kaya ngoten nek ngelmune dhuwur lho migunane itu mrapan alindran paduka sinuwun mandura. Ngono ya? Nggih. Nek aku ora gelem meguru, ampun sikile dicor teng mriku niku. Waduh, mati aku, genah mati, mati ngadeg. Mati ngadeg pun. Nek kula biasa mati tidur niku biasa. Ning sampean mati ngadeg kok. Napa mati kok tingil-tingil tak mboten apik. Wah. Yo. Ya wis. Ya wis pripun? Ya wis. Aku meguru. Meguru karo sapa? Lho meguru karo kowe. Lho apa ana mempre ngatasé murid kok bengak-bengok ning ngarepe guru ngono kuwi apa apik? Piye ora kuto alon mawon. Lha meneh kulino bengak-bengok meguru karo kowe. Apa ana wong mlebu sekolahan kok selamat pagi Pak Guru. Oh mboten to selamat pagi Pak Guru. Mantap. Ora ana murid kok getak karo gurune tutuk garisan. Ngrekoso malah nun. Oh alon-alon mawon. Yo, Sabdawala. Piye? Aku meguru karo kowe. Saya tak takon. Apa ana murid kok ora basa karo guru? Wah,
Duh, waduh, mlaku to piye? Basa mawon. Basa niku abote napa to? Oh, sampean rasa dadak ngeyel. Nek ngeyel sikile ora pindah saking ngriki. Selawase urip ngadeg gejejer teng mriki. Mengke kula tulisi Reca Bala Dewa. Wak tutuk teklek dasmu kowe tenan. Kowe ngecek banget karo aku mboten ngecek kula niku menayo gekke sing sae mboten perkara ngecek. Pun basa. Basa mawon. Aku muni piye? Muni maktut ngoten. Aku muni basa kok sampean. Ratu kok ora tau basa. Ora sampean niku ratu sing ngerti tata krama ganggu ora gelem basa. Inggih. Penemban wiwit dinten menika kula suwita lan panjenengan. Lah rak ngono. Wis tenan. Inggih. Nek suwita karo aku tenan tak suwunke karo sing gawe urip. Sikilmu waras Prabu Baladewa. Wis njajal ngadeka. Wah. Iso. Wih, bareng iso nggo gajul rai. Ora. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, Preban. Mataku kena anu iki. Jupun. Parah. Penembran Sabtu wis. Gawe srono sikilku ora iso pindah saiki mataku kleben. Cengengesan pedes e. Wah, kualat karo iki aku. Nek carane TV gangguan. Mula sesune aja sok ngece karo wong tuwa. Arep kaya ngeten iki kanca kula jem setan priprayangane ya. Kapok kowe. Iye, kula nyuwun pangapunten sakathahing kalepatan kula. Ya, ning apa wangun ing atase murid kok malang kerik ngadeg. Apa wangun? Piye ragu to? Nggih ndodok. Pun mandhap lenggah ngandhap. Wah, aku ki ratu disembah wong sak negara Mandura kok kon lungo ngisor nang pertapan kembang sore. Mengke kembangane sikile dicor lho. Pun lenggah ngandhap. Wah, edan. Ngene, lha nggih. Tangane ngene. Oh kedhuwuren. Mangkel berarti sampean. Ya wis ora ngene lah. Iwit dina iki sampean dadi muridku. Inggih, penemban inggih. Praguta suwita apa ora? Oh jelas. Kula sing nglantarke sinuwun Prabu Baladewa supados wuwuh ngelmunipun kok kula mboten suwita niku. Kebareng boten kebareng kula badhe ngaut pepoto paduka penemban Sabdawala. Ya tak tampa. Ning gandheng iki siswaku cantrik akeh banget sing kepodo kepengin butuhake marang aku. Prabu Baladewa pati praguta semene sawetara ning jero pertapan kembang sore. Aku tak dadi pendhita sing adil nuruti apa sing dadi penjaluke siswa-siswaku. Cantrik-cantrikku. Ngono wis tak timbali kowe bakal tak paringi ilmu sarta bakal tak wenehi apa sing mbok takokake. Mengaten Preban. Iya, inggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Baladewa. Thank you.
puasa do kesusu ojo do suksuan mengko ndak malah ana sing ciloko siji-siji kabeh mengko bakal entuk tombo saka aku sing butuhake tombo sing butuhake sangu tak paringi sangu iki sapa ngarep dhewe iki Batu-batu, nyuwun pangapunten menembahan kula menika santri. Sampun dangu anggen kula suwita nembe sak menika saged sak pejagongan penembahan. Sapa jenengmu? Kula Waryanti. Waryanti, inggih. Umur kawan dasa gangsal. Oh iya. Ha kok rene ora karo bojomu? Batu-batu, Pak. Kula menika rondo. Oh, rondo inggih. Bojomu sedo menemban pejah. Namung kerambatan uler. Kok iso inje uler jaran sak andonge. Wah, remuk mesti ya, inggih. Lah terus lare kula menika tiga sedaya mbetahaken probiyo. Mongko dasaripun kula menika mboten gadahi pedamelan pedamelan kula namung sampean mereka mriki tegesipun namung mbantu dateng tangga atau palih. Mongko sedaya putra kula menika anak kula menika pengin sekolah sedaya. Nuwun sewu penemban menapa kula menika tasih pantes rabi malih. Oh isih. Sih. Lah terus kula nyuwun syarat. Supados wonten priya ingkang saged mengku dateng kula. Oh iya. Golek beras kuning. Inggih. Terus bar kuwi kowe macak sing apik. Ya, inggih ngestaken dawuh. Ning syaraté siji, kowe iso nek entuk bojo, ngladenana bojomu, betenana bojomu. Inggih ngestaken dawuh, netepana minangka dadi wong wadon. Wanita kuwi wanuh ing tata. Inggih ngestaken dawuh ngabekti karo piyai kakung. Ngestaken dawuh. Lajeng beras menika kala mau dipun menapaken. Dadi masak ngaten. Terus karo tuku parfum. Oh inggih, ngisraken dawuh karo golek pupur. Inggih. Lajeng dipun menapaken gorene engko tak donganane. Oh inggih, ngisraken dawuh. Matur suwun menembahan nyuwun pamit. Lajeng pinten dinten angin kula saged pinanggalan jodho kula. Nek ora pitung dina du gedene sesasi mau kowe entuk karo jodhomu. Inggih. Nek mbok sesasi mboten pinanggih jodho, kowe mrene. Pigatosipun kapek dhewe. Simbah kok njur ngono lho. Nyon mamit penemban. Ya ya sing ati-ati. Inggih. Nyon mamit. Inggih. Sapa kuwi? Ngene menemen. Jenengmu sapa? Kula Suhin. Ngopo? Kula niki nggadahi penyakit. Mboten saged mantun. Lah apa penyakite? Kula niki nek mlampah sekedhik kemawon mengkis-mengkis. Terus jantung kula deg-degan bantre ra jamak-jamak telapakan kula niku kemringet gembrobyos anyep ra jamak-jamak. Oh. Heeh. Oh. Jantunge banter. Inggih. Soale rasah digas. Direm kok ra jantunge alon. Menemban niku kula serius lho penemban. Heeh. Golek odong suruh abang. Pinten cacahe 5. Terus godhok engko banyune dombe setengah gelas sedina ping 3. Wong ngestaken dawuh karo kulinakno olahraga nek esuk ya. Nggih, ngestaken dawuh mlaku ning nggon papan sing kebak krikil dalane kuwi men peredaran darah lancar. Kuwi mergo apa jenenge sing jeneng tanganmu metu kringete iki peredaran darahmu ora patiyo lancar. Nggih. Ngestaken dawuh pendak enjing, pendak esuk. Mlayu-mlayu. Mlaku cepet bae wong gandeng umur wis tuwa. Nggih, nek mlayu-mlayu malah pedhot. Jantungmu kowe mati.
ngestaken dawuh nyuwun pamit penembahan sing ati-ati menika wonten sekedhik kagem tumbas seroto. Tak tunyu kowe. Aku mbantu ora pamrih apa-apa. Wis go bali ngono kok kedolan anak-anake. Matur nuwun penembahan. Ses. Filter apa kretek? Filter kleru. Sunarene nggo kretek aku ora doyan filter. Nggih. Ngetaken dawuh nyuwun pamit. Ora nuwun. Sapa iki? Kula pun tugiya. Nyambut gawemu. Anu kula menika laden tukang. Menyembahan kula ningi ngangkat watu ageng terus boyok kula mak kletek. Sempriki niku nek nggo jejeg niku awak kula mboten isa. Niku supaya wangsul pulih ngagem napa? Sinar tan percaya tak niki tombo. Nggih. Dong kates nom. Nggih. Deplok. Terus campuri jahe deplok. Nggih. Terus bekicot. Nggih. Kuwi dicacah mentah lajeng dongkates karo jahe pupuke nggon boyo bekicote emploken nek kowe dulu Mbah aja sembrono aku seneng e karo wong iki kaya ngene mulo niku serius lho la wis kuwi wae ming dongkates ro apa jenenge jahe kuwi popokno terus durut-durut nggih sampun mantun wis neng tenan mantun jinartan percaya apa-apa ki bakale mari nek kowe ora percaya karo aku ora bakal mari nek kowe percaya bakale mari nggih pinados mugi-mugi mantun lantaran sing gawe urip aku mung dadi lantarane muga-muga diparingi waras karo sing gawe jagat amin nun kuwi kresek ora kok kakek aku mboten niki sangu kula piyambak kok itu celeng gitu siapa ini? Ora wong tuwa kok watuke kaya ngono. Nyanu men menemak. Sapa kowe? Kula pun prayit. Prayit. Ngopo? Watuk kula niku. Mboten iso. Mboten saged mari pun entek-entekke obat napa mawon pun kula ombe. Nganti ngentekke minyak tampak. Angger kula lalat mboten saged. Saake nggih. Kula nyuwun tamba. Hawatuk mergo ngopo? Lha niku lha niku nek sedina mboten ngombe minuman keras niku awak kula mboten penak. Mula kula tetep nyanding paling mboten nggih anggur orang tua. Kuwi sing marai elek nang kono kuwi. Watukmu ki tok gawe dhewe. Nek watukmu watuk penyakit ora mergo kowe ngombe, kuwi tak nehi tamba. Nek watukmu mergo penyakitmu watuke mergo kowe ngombe, rasakno. Kuwi undu-unduamu nggonmu seneng ngombe. Sing jeneng ngombe kuwi ngrusak marang awakmu.
Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe. Sok nek saya tuwa kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga mergo agamu kropos ora duwe kekuatan. Kabeh jero amu wis bosok mergo saka racun sing tak ombe mau. Kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Ben mari pripun kok sampean malah ceramah niku. Kula niku nyuwun tamba tambane napa? Nek perkara ceramah niku tangga kula wis nyetel saben esuk. Kula ya wis ngrungokke. Wong ngombe-ngombe ngangge didit kula dhewe kok. Mboten njaluk sampean. Niki kula ping kepengin njaluk tamba. Pripun carane supaya mari niku pripun? Ya wis, tak tambani. Nggih. Gamping rong prongkol. Nggih. Kuwi engko kakek nggon apa jeneng iki rantang terus soki banyu. Kayak karbit. Terus kaya apa obat lemut sing sok doleske sing jeneng? Hah? Sing sok doleske kok baikon. Autan. Seneng ta kowe rawitan? Niku sok tak campurke tenggen beningan nek kula ngombe. Nah berarti seneng kowe. Nggih. Kuwi autan kuwi telung wadah lebokno ning nggon banyu gamping mau. Percaya ta kowe pitados ombenen. Wong ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ha sembuh. Ning mantun to le mari, mari, mari sak lawase mari. Kowe bakal ora watuk. Nggih, matur nuwun. Nyun pamit. Mangke nek kula mriki selanipun jeng napa, kula betake anggur. Aku ora butuh, wis kana ombenen dhewe nang omah kana. Nggih. Anggur merah mboten kersa. Ora. Napa sing rada modern? Kota. Nggih. Mengke dicampuri kriting ding. Kriting ding, kriting ding ora. Wah, jan ngrekoso. So mari, Mbak. Wong ngono kan ora dipateni ora ana marine. Nah, terus mau jamune mau marahi mati wis ben nengke wae. Ora gelem insap kok. Ngopo kok le maku bekekeng-bekekeng? Lho ajeng matur ning isin. Sapa jenengmu? Kula Santosa. Napa? Lara apa? Anu, Mbah. Lah tak radi nyedak nggih, Mbah. Ya. Mengke ndak krungu wong-wong sing cantrik-cantrik liyane. Heeh. Mm-hmm. Lah niki nek pipis panas. Loro nika. Se sadurunge lara kuwi kowe nek dolan endi? Mboten klentu malam Jumat kliwon wingi teng Parangkusumo. Jajan. Nggih. Aku kuwi, kuwi wong ndek bojo ra kowe? Gajah. Mbok kowe iki mesake karo bojomu. Bojomu nang omah lho mentah karo anak, kowe dolan kelambangan sak penake dhewe, dhuwit le mung golek ngrekoso meres kriket sing kudune dirasake karo anak bojomu, tok nggo tumindak kaya ngono kuwi. Siji, kowe ndeder penyakit, loro, kowe dosa. Nggih. Ecoe. Wis. Thank you.
kenikmatan sing tok rasake kuwi mung sementara, kuwi mung sedhela. Ning sesuk pitukane nang kono ngrekoso. Oh kuwi entuk karma sing tok lakoni. Nggih. Tambane napa perempuan? Aku ora iso nambani wong kaya ngono kuwi. Moh aku nambani, wong tak tambani kowe mesti kumat meneh. Ya ta? Ketoke ha. Wis kuwi ngajarmu nang kono kuwi. Wis kono bali kono dirasake. Aduh cilaka iki. Nggih diparingi tambah sithik-sithik. Kuwi tambane apa nek kaya ngono kuwi ora ana tambane. Kowe sesuk nek diparingi mari insapa ya. Nggih. Kuwi nyemlangi lho menyang ngono kuwi. Kuwi iso nggrogoti awak, awakmu saya kuru, saya kuru, saya kuru terus kari mata tok. Matane sapa? Matamu kuwi. Nggih. Wis kana mulih. Boten diparingi pil-pil napa ta napa. Ora ono. Wis bali ngono. Aku ora nyenggahke pil. Duh cilaka yen. Walah mbokmu, aku nyuwun ngapura mbokmu. Aku wis dosa tenan mbokmu. Wis pirang-pirang masyarakat sing padha njaluk tampa, aku mau nek kok nambani wong kaya ngono kuwi. Sutik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. As, kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, oh lara tenan. Lho, kok simbah ngerti? Aku wis tau ya piye. Oh, ambien dek kowe. Urung dadi pendhita ya tau ngono kuwi to. Wah ya wis tobane rak wis insap. Aku saiki wis insap. Lho, sapa kaya Antasena ndi Mbah? Eh, ana dayoh meneh tunggunen kene. Panaliro lumajaring ratri linenggak jangkaniro kapisanan pong aneng brang Bratayuda Kentos palur kimpel menyar-menyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana. Dipati? Pripun, Kakang?
niki sing jeneng Sabdawalu. Sabdawala, Sabdawala. Nggih. Pandhita saking Kembang Sore, kasinggihan mekaten. Oh, Surapakra. Ora wangun dadi pendhita. Ora wangun dadi brahmana, ora wangun aglar wujuding resi mangreh para santri. Para mangyu dejangkan ing sami mapan wonten ing Kembang Sore. Neng gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para santri mangyu jangan ing samyar sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Jur keluwiane nggon apa? Apike nggon apa? Upama papan pasinaon ngono ora apik saka lima mbangane Kembang Sore. Tur dasare saka lima niku dilenggahi pendhita kondang manyar-manyar kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha swita karo pendhita gunung nangnong. Swita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngias karo wong liya to, Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Yen pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Sampeyan iku mengaya-wara sampeyan iku mengada-ada. Katon peteng dedet limengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi mboten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan menika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sak meneh kok iki padha ngerti antuk aku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom, nek wenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi pendhita kondang monyet. Nyar-manyar Begawan Durna ya Kumbayana. Ya, ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni inggih Penemban. Kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki mang pendhita gunung di pantai ora usah datak basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Ah, sampeyan niku pancen Patih Jireh. Patih Jiri. Karo wong desa kok basa iki apa? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Mungsu pendhita kere kok ngene kok datak basa iki ngapa? Iya ning aku ora sah ngendika ngono to Kang, aku iki tratapan e. Aku iki wedi. Wedi ngapa? Iya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora? Alamat lah nika mburine nika. Loh. Ora paling putuku Antasena. Hooh, Mbah. Aku aturke bekti ya, Mbah. Heeh, tak tampa. Kowe kok nang kene? Suwito karo Begawan Sabdawala. Oh, cah goblok. Cah bodoh. Lah kok kowe duwe Mbah Begawan Durna? Bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwito marang Begawan Durna nganti entuk kek kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwito karo pendhita gunung iki jancane sing tak goleki apa? Coba, hm? Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagor ora ana gunane. Ning nek kowe suwito karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok meng milih ngelmu saka wong gunung. Paling pol ming Pak Boletus. Bapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggo asune nyanter. Lenggok suni. Malinge menggo asune sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengel itu. Ape-ape kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, pun nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwito karo Begawan Sabdawala. Sone wis aku rampung necut ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwito karo Simbah Durna. Kapan? Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho.
Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning pasinaon suka 5. Ya, tak ngenteni sik ana pendaftaran anyar pertapan suka 5. Lah ra ngono, lah ra ngono dadi pon eyang kuwi bombong. Ora penemban dulu sampeyan tindak mriki iki jane arep apa? Ngene ya Sabdawala, jane aku iki gumun. Gumun setahun jegleng serendenge atase anak Prabu Duryudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati ngendikan anak Prabu Duryudana nampa sasmitaning dewa negara Ngastina bakal kuncur anjayeng bawana kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka pertapan Kembang Sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati bakal mboyong marang panjenengane Begawan Sabdawala. Nah, penembahan gandeng kowe cetha apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan Kembang Sore, mula wektu dina iki ayo tinggalen pertapan Kembang Sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki ayo ditinggal. Ming harbot gendenge ming kripek ketiban bluluke pecah. Nek kowe sewane negara Ngastina, kowe suwita ngene Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan, magrong-magrong tingkat telu. Apa piye? Pagere saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Kuwaton kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono kae leboke pertapan, kunci terus dijugruke, mati kabeh. Terus kowe engko sowan negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat tumenggung. Kowe njaluk brana picis prabeya, wastra, sandangan bludru sinesotya bakal kasembadan. Ning waton kowe gelem menyang negara Ngastina. Bremban. Nadyan papanku ming sarwa cumpen, paparku ming sarwa prasaja, ning tumrap aku betah ning kene. Mergo nadyan aku diguruki nganggo brana picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspro tanpa guna. Tur aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspro tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ana ing papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo brana picis yen perlu, bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke nang pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Prembanduna. Piye? Tapi piye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lek omongan ki mau. Sabdawala, kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriyamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk armet. Apa, Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok armet? Tentara nggih niku. Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merem-merem karo Begawan Durna. Ayo. Mangkat to. Mangkat to. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa nglakon aku kudu paksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku iki wong merdeka lho, Mbah. Aku iki wong merdeka, Mbah. Dadi aku ora kabondo dening sapa wae, kene iki ora kebawa perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Begawan Durna iso mergo aku nguasani sak jagat raya. Ratusan donya iki kabeh tau suwita karo Begawan Durna tegese aku duwe panguwasa sak jagat raya iki. Wo lah wong kok umuke kaya ngono lho.
sing duwe panguwasa sak jagat raya iki mung sing gawe jagat to sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasaning sing duwe jagat, sing gawe jagat, ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawa, tak sumpahi eneng pendhita kondang kewirangan ning Kembang Sore. Penak kesek kula tak metu. Teng pundi Dewate? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok ning jaba nonten. Pun nonten tulisane. No Smackdown. Duo karena paning Begawan Durna. Nek aku duo kersane piye? Oh, nek ngono kok aku tak ngrudo paribasa karo sampean. Areng ngrudo paribasa karo Begawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngeja apa Begawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan Kembang Sore iki njaluk dibiyuke Batang Sayuta, Kurawa Sawapta Gati sawi geng diri. Ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka lima negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh, larah, larah getih oneng pertapaan Kembang Sore. Entah sena. Oh. Ngapae? Aku mung pengen krungu dikare simbah sing keri dhewe iki mau. Sing endi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah-larah getih. Neng pertapan Kembang Sore. Wong dodol saren kok. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dek Pate. Pripun? Mpun le wujud. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala santri sing ora trima. Nek sampeyan arep ngetake para soto Kurawa rupak wani jembar wani. Ah, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Begawan Sabdawala. Oh, Antasena, Antasena ora jaluk dawa umurmu metu jaba tak tututi. Ya, ayo. Metu jaba kene ati. Thank you.
menopo menemban gumun anguman pendak-pendak suasana tentrem kok mesti gegeran, pendak-pendak suasana rukun kok mesti congkrah. Ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adil, adilipun terdasare lelakon ning jagat kuwi memang ana rong perkara. Perkawisipun padang peteng, bunga susah, bejo ciloko, mati urip lan sak piturute. Nek ana tentrem mesti ana gegeran. Nek ana rukun mesti ana congkrah. Kuwi wis dadi adiling sing maha kuasa. Mung sesa-sesa titahe bisa nampa kanthi penggalih sabar apa ora. Mekaten menemban. Lajeng kemarempat diku paring dawuh mekaten, Kurawa teka kapan dikan Begawan Durna pengin boyong karo aku ning negara Ngastina, tak tolak. Begawan Durna nesu nganti tantang-tantangan karo Raden Antasena. Man, wonten dawuh. Nadyan toko wis tuwa wis kladuk yuswa nang aku percaya isih marang kadigdayanmu. Mriki, para paduka. Kurawa singkirna aja gawe geger pertapaning kembang sore, aja mbebutek banyu bening kahanan pertapan. Nokon wis taken dawuh. Bubalna para santri para mat manguyu dejanggan indung-indung ulu guntung sing padha mangar somo titik lenggan sak mengko kon bali marang papane dewi-dewi aja nganti ana ing kesempyok ing areden nuwun para madal pasilan yen tambahing pengestu sehat-sehat aja kaya bocah cilik ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang suwun muga-muga kanthi nggonmu ngundurake watak angkara budi candala sesantining para sepuh tansah manggya kamulyan sendika ngestaken dawuh.
sembah nuwun nak. Iya. Iki sampean wong loro keparenge arep nyekar apa? Ya. Daturke para lenggah. Betenan lan pamundutan, Pak. Ora ana. Nggih. Sing tak dilikane ning anu jenenge HP. Nek ana sing kirim apa? Panjaluk. Oh iya. Oh, Kutut Manggung kok ayo engko sok engko bengi Kutut Manggung. Ora apa-apa. Oh, ana sing nyuwun pepeling. Ya, iki saking Mas Suma. Oh iya. Ya. Apa Setia Tuhu? Pepeling apa Setia Tuhu sak karemu? Anu, Setia Pepeling. Ge pepeling. Kok sekali-kali iki sirahmu londrenen to, Mbah? Wis tau tak londre malah aku lunga kangelan ngampiri suweng dadi iku suwenge ora nganggo ndras aku wis tau kok. Wong pepe Setia Tuhu kok Setia Pepeling iso. Lah mau eneng Setia Tuhu karo Pepeling ta? Nggih. Nggih, Pepeling. Oh iya. Oh, iki saka Pak Jumakir. Oh iya. Napa? Tembang kangen. Ndi piyaine ngono apa? Pundi Pak Jumakir? Nang parkiran. Oh, rawani. Rawani rene rasamu. Ah iya. Ya wis ra apa-apa. Nggih, lajeng napa tembang kangen? Ya tembang kangen ya kena dibawani, yo wong loro. Apa Setia Tuhu? Ya, mangga. Ayo. Acet terus. Wah, aku ki tetengok ya lungguh ra turu aku ki. Kuwi ora ngelokke kowe. Oh, tak kira ngelokke aku. Wong kok gegeden rumangsa lho. Ora go rumangsa sing gegeden aku ki. Lah apa? Klambi kuwi ya gegeden kowe. Susul anakmu kowe mak. Heeh, maune ora melu saka sewon kok mak jedul. Iya. Saka omah kene. Arep ndingkik bapakne. Ha iya. Yo. Sacile dibasake ndingkik ngene. Tatu sandang kelawan pangan Yaiku
rimo rimo rasa genti-genten mbak bareng mbak yo tembang kangen mangga tetes Yeah.
Matur suwun Mbak Ayu, Mbak Tatin. Yo, sing wis kepareng ngaturake. Bitak-bitake. Nuwun mawonten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka rak saged to. Ngampil kok pusaka, menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati. Sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa. Mboten pitados menawi walianipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa Ndarawati. Mboten. Kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi. Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya ngono wis wajibe wong urip ning laban iki wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang. Sediwo. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Wis sarujuk apa ora? Ya nyuwun mahapunten. Muni ya ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumi kok kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Piye? Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Piye, kula nyuwun pangapunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modal iki. Piye, nyuwun pamit Kakang Mas. Thank you.
ora remangus wong yo ngambrengeng kate karonan ning kaswase dosang kondo astrat mojo ong long long lalu mangulati surya mangrang sang wayah ong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa tur dasare nekula Sedewa wiyadiku ku alon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nyentulani rembuk kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara monggo iki ngerti watahe Werkudara aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho wis kon minggat yo ben wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko Koko Prabu menika lho lho tenan kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak goleane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wonten timbalan ing adawu. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus menyang jimat 5 sada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka jamus 5 sada. Gusih. Rawing si Adi Ndorowati kalaupun kakang iki bareng lah kok bareng ngarep kondur kok si Adi kondur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang kula tumunten ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kondur wonten negari Mandura tenan inggih ora guru mboten sawetawis kula aturi lenggah langkrumi wonten negari Ngamarta yo manut yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati
tata trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti komak gawe obronto yang nganti komak gawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok, Gong. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancana kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ati rugi ra. Lah terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. Weh, dhek kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Nah iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat yo aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Benakno. Pun benak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk kandung bolong Ndara Werkudara sesa praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Padurarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padurarjo. Ndara Janaka bekti kula.
Iya Bagong, pengestuku tampan ono lampun dinggo jimat paripe Petro wonten dawu. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan? Drama punapa ta merah hengson priyatin Mas Bagong micil tuda tanpa karyo sangkan renemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnyo. Ponokawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis? Petro matura, ya gene ana lakon apa ponokawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa? Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya Kang, wong listrike mati. Banjur entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora bantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Munak entuk dum berdua. Ya. Mboten kan nyono-nyono napa sinuwun punten dewane mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora ponokawan. Pun anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula. Kali gareng, kali Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Werkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar
nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasthewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek. Petro mboten nonton kalih gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak gareng kae meneh arepa cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalae. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah. Ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Dan. Kowe tak jarwani ya, Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Kudu jiro lupat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan to. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku gondheli pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa?
dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka jamus lima soto? Mergo Ndorowati ke taman pegebluk bisane waluya yen toti numbalan pustaka jamus kelima soto. Terus alasane Ndoro Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka jamus kelima soto, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka jamus lima soto, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka jamus kelima soto kuwi Kaka Prabu Ndorowati. Kaka Prabu Ndorowati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek sinuwun Ndorowati nyuwun ngampil pustaka jamus lima soto supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndoro Sedewa gondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndoro Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndoro Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok ndosena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula. Momong Ndoro Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndoro Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndoro Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndoro Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Angger ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkul memlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndoro Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndoro Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe, masalahe Ndoro Sedewa iki nggondheli pustaka jamus karo Jimat Prasada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kok banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura, dadi Ndoro Sedewa lunga sing nundung Ndoro Werkudara. Heeh, mbok, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendoro nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cethel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndoro Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani orang gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani orang gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndoro Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti mung papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan ceksek ngono piye? Ha? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndoro Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan.
Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga. Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Rubah? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah, ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggane Jodipati nek aku ora ngewangi Buabat Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa Negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme rasa satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku teratapan. Ratapan dek, dek. Malah nyanyi. Ayo, saiki we ngecawa. Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wang sulana truk. Tapi ye. Aku rapat teo wani nais gini. Woi jireh ora kene, kene. Wong kene kebacut nyegur kali. Maju yo klebus. Mundur yo klebus. Nah woi beto pedomanya orang gua. Lah piye? Aku nanya belum kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu apa? Wih! Piye Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamu kelima sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke nandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomah Jati yen tinumbaran pustaka jamu sing jimat ki wasada. Aku dadekke seksi supaya melu sawane negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi labuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Wigonku aku njaluk lho nenggolo dijaluk piye
butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mantura. Apa mbok ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong bondo itu? Metu coba lekane atiku. Rugi. Apa we? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njogo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kok ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung we. Metu coba regane aku padha. Bagongan. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu kok koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Ah sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ono yo mangkat yo saiki ndo selo ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Puntul Dewa bareng kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka lho men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Nekula lho men pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok bolak-balik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Injinge saken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Nggih. Ayo kangen ya, nggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Nggih. 081-125-250-375. Aku ngitung-ngitungan. Nggih. Kuwi adimu kok? Nggih, lemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Nggih. Sandangannya josok ganti. Nggih. Nggone adimu kuwi nek tanggo iso to cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude mono kawan, mboten karo sapa-sapa ra wedi. Apa ya nggih? Dek winganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada rawero dosare kabeh Bathara Narada ini ngusuk-usuk Petro sadok lho rame teng jero gludak-gluduk sing dameke nggih kula ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit iya ya sing ati-ati bareng iya pun ya Ndara Janaka iya ya sing ati-ati Bagong Ndara Sembadra sehat to sehat Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara Nekula? Iya Bagong sing ati-ati nene nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Beda ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus ya nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung.
kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mon ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pene ndara channel kok? Iya sing apik. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit, ya sing ati-ati, Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak selape tro malas gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang jayaning perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Kok iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit ya ora di perasaan Mbah Barblas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Hei. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Iya. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki-iki atas nama sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Nggih, nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh kok ora. Paring adaw tan murungo negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kewarang-waring dawuh menapa tatanan para kaloran wadya balaja ngandeng kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula, wonten dening adawuh kok ora bu. Budhal nongkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kawono nuwun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan.
kaya wis ora ana dawuh maneh yayi nekula purna gadining pananggilan sanata sukundur ngedhaton jeluk saking dampar ngenapit gambaran gading kadherekaken sanggyaning perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning Prabu kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata ramun katinon saking mandra kaya gumebyar busanane